Iki lho sapa arep bakwan pete. Bakwan pete beh enak lho iki engko. Bahane iki jan pete asli. Pete asli, pete karo iki lho sajiku. Iki di enek-enek. Enek-enek bakwan pete. Walah gitu ya. Iki sing digoreng. Terus ki kok gandengane ki soto. Wah, ada nyamleng pol. Kok telek turu kene tak. Ngene putune kuwi aku kuwi. Tak hitung per kepala 80. Mama. Bakwan. Wes bisa dirasakan bolo yang mau merapat ke sini. Ki bakwan pete karo soto. Enak iki engko. Tenan. Soto ayam gek iwake akeh. Kok kirene meneh dikirene kono BNP. Malah pengen. Oke murah 35.000 satu. Murah men. Heeh. Nang kene pete wes pokoke nggih anu apa nggih hambur-hamburan mosok pete kok tinggi bakwan ki apa yo enak ta bolo. Heh? Mending kirim ono. Ya. Tenang. Tenang bahane tek akeh iki lho. Ya mesti enak no wong tere karo sajiku cemplongne ku lho. Ndi? Lho mak meneng ki lho. Kok kira mak meneng. Iki ning bakwan pete. Wong Sumatera. Wong Sumatera iki lho bakwan pete kene. Petene di anu kok kene kok piye? Murah pete. Gelas gede 5.000. Botone berapa? Botone wis 5.000. Tumbas ki. Soto 12.000. Lah wong bakwan pete ngono ki ya enak Mbak Yu. enak. Iyalah. Rasane piye? Sip. Sip. Jos gandos bahane ya pete. Kilo wong Sumatera, pete Jawa murah. Wis pokoke murah ning kene wis. Ini Mbak Nur kuwi upamane Gandengane bakwan kingko soto. Ki sotone ya wis rampung. Kuwi isine bolo mie, kentang goreng, iwake akeh, brambang goreng, terus sambal, terus karo apa Mbak Im ke? Heh? Sledri, terus karo sambel, brambang goreng, kecap, wis pokoke enak, enak. Cambah tauge. Wis terus iki kok bar mam soto terus kon mam apa mangke? teh goreng. Bakwan goreng. Sik kurang mari bolos lho sik akeh. Leh goreng Mbak Ayu leh goreng sik akeh. Wis wonge rasah ketok sing penting panganane. Wis. Iki iwake ya sik arepe nganu ki kok sik mbah arep diwene sapa kuwi. Kita bakwane akeh. Rene ya bola wong Sumatera rene ya pokoke kene murah-murah sembarang. Nggenmu larang to? Nek nggenmu larang. Tapi duite akeh. Kene duite titik.